Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedayanipun warga Desa Kedung Sekar. Leres nggih? Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak ugi Ibu Sohibul Hajah. Mboten supe kula ucapaken wilujeng dalu kagem semua sahabat Budi Wijaya. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumoga Kang Mas diparingi tembang tresno. Dikasih tembang tresno untuk seluruh masyarakat Kedung Sekar ge. Padang ngesu ngeni peteng ning mripatku sinar rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak jaga mung kanggo sliramu nanging nyatane aku mau apusi dikasih tembang tresno. Tresno marang aku nyatane nyusake atiku teko tenan kowe ngapusi aku teko tenan kowe ngapusi aku wes cukup sakmene cerita lan laguku aku pamit lilakno lungaku Budi Wijaya senenganku sinar rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mau apusi
semene cerita lan laguku aku pamit lilakno lungaku aku pamit lilakno lungaku nggih tembang tresno sampun kula layani sugeng dalu untuk Mas Jono nggih dulu sing jalu ning meneng Wulandari nggih ada 5 Waranggono nggih 5 orang Mas Waranggono kalau pakai rok mau 5 Waranggono ha nggih ngaturaken sembah nuwun nggih sampun kula nggih nggih jadi menapa terus niki Bapak Sakri sekeluarga nimbali pagelaran Utruk Budi Wijaya. Oh nggih Bapak Sakri. Bapak Sakri nggih. Nggih Bapak Sakri kalian Ibu Rusti almarhumah nggih. Oke, nuwun nggih. Langsung kemawon di Bali panjenenganipun Bapak Saiful Hajah. Nggih. Karena kesempatan Oke Bapak Ibu Bapak Dok Oke Bapak Sohibul Hajah Bapak Sakri bersama keluarganya kula waturi minggatan sasana panggung Budi Wijaya. Oke monggo. Monggo Bapak. Monggo Bapak minggah kapan hajat nggih Bapak Sakri. Bapak Sakri. Nek kula jenengan panggil mriku lah fatal niki kita. Nggih. Monggo. Punten niki, mau saya sanjang kula Mas, mungkin kula munggah Mbak nggih. Monggo. Lah niki Bapak Mas. Nggih niki nggih, monggo Bapak. Nggih, Allahu Akbar. Oh, langsung ya. Nggih, kali Bapak Maidi. Oke. Keluarga dari Kalimantan beserta rombongannya. Nggih. Oke, Bapak Bauwarji. Bauwarji. Pengantinnya dan kawan-kawannya. Oke, monggo. Monggo. Yang sudah dipanggil. Nggih. Oke Mas manten, Mbak manten. Monggo Mas. Siapa tahu barangkali LBWJ bisa pentas di sono. Nggih, Kalimantan nggih. Nggih kula nggih pengin kok. Monggo Bapak. Nggih monggo. Ya nggih niki mawon dari tamu undangan ada yang request 7 loro. Ditunggu Mas. Oh nggih. Nggih. Nggih, monggo. Jenengan kali sinten keluarganya? Mbak manten kaliapun Mas manten. Nggih. Nggih sampun minggah. Nggih niki Mas. Sing lanang gede dhuwur. Sing wedok nggih ayu nggih Bu nggih. Mantene nggih cantik nggih. Ditungakaken napa Bu? Mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Amin ya robbal alamin. Itu bapaknya bagi-bagi rokok. Oke. Jangan wapi tenan kok Mas. Saya nggak ada damel niki baik hati dan tidak sombong. Suka berbagi juga, nggih. Oh enak sampean dari heeh. Monggo. Nggih. Dari teman-teman. Monggo. Yang diminta napa, Mbak cantik? Napa? Ayo lah kau searching saya. Waduh, 2 tahun aku nggereges Mas. Aku dhewe iki yo nggereges kok rasane. Iya no, pripun? Mas. Nggih, siap. Nggih niki lagu kebangsaan kita Mas. Yang diminta gerigis. Gerigis. Nggih. Nah. Juga tadi ada yang minta Napa Mas? Pantun Cinta. Pantun cinta. Dari Sabu Cak Nur Bledek. Nggih, wilujeng dalu. Matur sembah nuwun. Nggih, pantun cintanya ditunggunya. Cak Nur nggih. Nggih. Yuk dene, Bu. Yuk. Yuk, bareng-bareng Budi Wijaya.
Soyo suwi aku ae sing muter Pak antar kuduke aku oriko opo tahan dirasakno eman dudi eman mari ngono ambio aku kari seru hari kota Isan. Terima kasih Bapak. Aduh ojo wedi kelangan dong jodoh sing ngabiakan liyan. Yuk bareng-bareng berdiri Jaya Ikilo kari manis ku arang manis sampai kulo wes yo wes dong riko mikir sing kuno kari manis ku arang manis ya itu wes yo wes anget dipikir opo kerasa keriki seduk yen keriki soyo suwi antar duduke aku oriko opo tahan dirasakno bareng-bareng Budi Wijaya ada Warnatuna Lightning dan juga THJ Audio. Ayo Mbak Manten, joget Mbak Manten.
J. Krikis. Pun nggih wonten nyuwun malih. Monggo. Apalagi Mbak manten? Oh, nggih. Nek gak iso balik ya apa, Mas? Om Jono, Nggih. Ya, nek dine tak tunggu balimu. Lah kula mboten saged balik ya apa? tak tunggu balimu. Nggih. Barangkali nambah piyambak cowoknya. Bisa, boleh. Coba ditanya dulu. Cek. Oke, cek lo. Hati-hati ya dulu. Cek. Oke, nambah piyambak. Dekat penasaran. Monggo Delewong. Sini Pak. Barang-barang Budi Wijaya. THJ. Aniso sedino ping pitu yen kuwi keputusanmu. Aku ora bakal kandhani lungamu ninggalne aku. Aku wis lilo yen sliramu lunga senajan lara ngempet ing dodo. Aku ra kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur hatimu. Muga sliramu lah citra senajan ada ing raga. Tresnamu tansah gumantil ana ing mripat lan dodo. Budalo tak tunggu balimu. Aku wis kesasar Mas. Gak iso bali wis nyasar. Nggih. Maafkanlah wahai sayangku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Kau tahu diriku, ku tahu dirimu. Kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku. Tak mungkin kita harus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Biarlah berlalu. Apa wis tega sliramu disake rasa tresnoku. Apa kemudian tresno aku kudu sabar nerimo. Serahkan saja pada yang di atas sana. The lemon.
ya Mas. Siap. Mahul mahul. Sampun. Sampun. Heeh. Oh, sampun. Pripun, Bapak? Sampun ta? Oh, ganti. Nggih, nggih, nggih. Gimana? Barangkali masih dari keluarga dipersilakan untuk naik. Nggih, saking keluarga Bapak Maidi Mas. Berserta rombongannya Ibu Sikemi dari Kalimantan. Nggih. Monggo. Yang dari Kalimantan tadi loh Mas. Nggih. Nah, lagunya mungkin mawon yang berbulan Kalimantan juga. Nggih. Mboten mesti yo. Ah, Nggih, pundi niki? Bapak sinten? Maidi. Semoga panjenengan Bapak Maidi. Bapak Maidi ugi keluarga saking Kalimantan. Iya, yang juga diserap. Dipersilakan untuk naik. Nggih. Monggo Bapak jenengan nek mboten minggat mboten kula tabuh-tabuh lho niki. Musiknya mboten berjalan. Sampeyan jauh-jauh dari Kalimantan mosok mboten pengen semerap sinden kula sing cantik-cantik niki. Si semeloh ya, semeloh. Nggih, ya. Apa maneh sing kula nggih, Bu, Pak, nggih. Kula sing kaya apa, Bu? Lontong jare ngawur. Aku iki kaya dugong kok. Tambah parah. Lah nggih. Flowernya Jawa Timur. Oh, sapa maneh. Kita ngaturaken matur nuwun untuk penonton semuanya. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dari debat sampai belakang. Oh nggih, Mas. Juga di audio dalu niki kerja bareng kali. Kali sinten? Nah, itu aku juga paham. Lah nggih. Ini ada kameramennya namanya apa, Mas? Aku oleh bocor. Apa? Apa, Mas? Haji audio. Aku lek gak sampean parani ngene gak krungu apa, Mas? Apa Mas titik ngas apa, Mas? Kurang switik mana apa, Mas? Kurang pidikne, Mas. Aduh. Tak ga isin peyan anjen. Iki ya bacane dhewe iku lapo. Lah nggih. Wah. Lah. Aura audio. Lah nggih biasae nabok saiki dadi kameramen niku piye? Oh nggih. Oh. Dipikir aku garo, Mas. Nggih, Bapak yang diminta napa, Bapak? Oh, kerinduan, Mas. Kerinduan. Rindu sama kampung yang di Jawa mungkin. Untuk yang minta bojo loro sabar Pak nggih. Oh nggih sabar. Panjenenganipun Bapak. Nggih, niku yang minta bojo dua niku tasik dironding niku. Mbak Sarno. Nggih, tasik dironding niku bojone. Mbak Sarno yo bojo loro jiku Pak. Monggo dulu yo. Ya, kerinduan. Let's go. Anggo. Goyang bareng sama-sama Budi Wijaya. Ada di luar Fadila. Bapaknya ke depan dong. Nah,
diriku, aduhai kekasihku. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu.
Iya Mas Jono. Kok tari rabi. Enggak. Dirimu kalau bicara itu dialognya kayak Madura. Iya gimana? Iya. Iya Bapak dilanjut. Heeh. Ini Kan dari Bapak sing baca iki. J. Niki nyuwun. Bapak Lurah. Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa monggo Dipersilakan. dipersilakan Dapat. naik ke panggung. Bapak Lurah Sujono. Podo. Bapak Lurah. Oke. Podo. J. Monggo panjenengan Bapak Kepala Desa. J. Saya persilakan untuk naik dikarenakan J. waktunya juga batasi mangke nggih. Pripun? Minta nyali loh. Lilo. J. Durasi. Iya durasi Mas. Gimana? Oh versi Kepang. Oke. Durasi Samboyo. Oke, baik. Gini, ngapunten saderenge instruksi dari Abah Didi. J. Yang naik di atas panggung cuma 4 orang mawon. Oh, cuma 4 orang aja. Cuma 4 J, mohon maaf Biar nggih. panggungnya boten ketinggal semrawut. J. Suasananya ben ketinggal indah. Nggih. Mohon dengan hormat, nggih jenengan itu piyambak itu wonten 7 napa wonten 5. Pokoknya 4 orang yang di atas J, panggung. 4 orang. Mangke saged digilir malih. Nggih. Yuk, terima monggo. Requestnya yang diminta Lilo. Lilo.
Pinangani. Oke, Sip. lanjut. Yuk. Niki dari Abai, Ketua Wali Besar Bojo Loro. Pripun Bapak? Kasih. Gimana sakit mawon? Nggih. Oke Bapak Kaslim kali Bapak Kasmari juga disuruh naik dikasih lagu Bojo 2. Saya semerap apa isi hati Anda? Oh, harus begitu dong. Kan kita chemistry toh Mas. Berarti kan sinkron. Ada semangat ya Ibu Bapak. Yang semangat dong, mana suaranya? Tasnya semangat. Masih semangat ya Budi Wijaya Bojo Loro. Yuk. Ayo sing punya bojo loro. Bojo loro. Yang di belakangnya Mas Sujono Pamungkas. Banget biru lampu ning disco. Awakku rumah pikir bojo loro. Bojo sing anom anjalo apa jero. Sing tuwa jombang ngono lho. Sirahmu metrapi keburu.
sedulur sampun kapiyarsa Mas Jono. Pinter. Nggih Mas, kirang pinten lagu napa sampun? Tinggal satu lagu no. Tinggal satu lagu. Ada Batu Cinta juga dari Kabu. Nggih. Mas Takul. Nggih. Aku dituruti to Mas Jono. Nggih napa niku Mas? Mintanya berselingkutan. Nggih, kemarin awake dhewe pentas di desanya. Alah seneng aku. Oh, berselingkutan. Nggih no. Nah, berarti kita kasih ya. Ya nggih no. Nggih, Mas Takul demi dirimu tak kasih. Itu Nggih. yang minta tonton kita mangke nggih. dari Mangke kalian. ten bedayan serba-serbi. Nggih. Nggih. Yuk, monggo. Ini mau berselingkutan. Yuk. Ayo Pak Bungkus. Ada di menol dari Dan juga Mas Sujono Pamungkas. kurangnya dong. Iya Mas. Baca tanda. Aja dikono terus no Mas. Aku rasuti saben dina mikir terus hati-hati. Randu Mas Mojokerto pulang pacitan asli ramu pondok tresno lakos lidutan. Aja diterusno Mas. Nek kandung wah. Wah lho wah. Sumpah hatiku sumpah. Tak pikir kau tak baca. Tresno ning ati
siang teman terakhir. Nggih. Acara budaya. Bedayan sergi. Jurune sing kudu Lan waspada. Waktu ini kita batasi, kita bagi-bagi. Nggih. Acaranya masih banyak. Masih banyak. Ngapunten. Nggih, yuk monggo langsung ke Mas. Yuk, Trompetnya dicoba. Turangga Budi Wijaya yuk. Monggo. Awas. Oh ya.
Nggih.